senajan tindakipun kakang iki mau rada kesandung-sandung. Nanging ora dadi boyo pengopo sing. Wilujeng rawuhipun, Kang Mas. Iya, entuk pamujimu slamet sing. Kang Mas, iya. Panjenengan kala wau ngendika, bisa ingkang saged menika menapa, Kang Mas? Sriuning. Nggih. Sak temenipun kakang mau minggun ngurasanan jane. Wong sak kadipaten Tuban iki sing bagus dhewe ya mung pun kakang apa ya ngono. Jenengan sampun mireng to. Wah, lingsung kula Kang Mas. Ora usah isin. Aku piye? Mban. Mban. Pripun? Biyungan rak ya iso karo dagelan sing jenenge Mbah Wadi to, Biyungan. Orang usah isi. Ketalu warso menika, Bapa. Sik yo mbah aku tak. Nggih. Wawan pangandikan karo gata. Apa iki Sri Uning iki ya? Mriki yo gemes kok. Pun pun kakang iki yen kok mbantu ngarani yen wong sak kadipate Tuban iki sing ayu dhewe yo wong siadi jan. Saget kemawon lho Kang Mas menika. Aku jadi mau merah lho, Mbak. Enak pret. Tur dasari ngene sih. Aku iki ya tresno banget karo sliramu. Pengin anggarwa marang Siadi. Lho, nanging ngene ya. Yen pun kakang mundut garwa karo Siadi kuwi ora kliru, bisa-bisa. Pripun to Kang Mas? Kula menika rak rahi panjenengan. Sami-sami putra Kanjeng Rama Adipati Sirolawen. Nanging sriuning sejati ini sliramu kuwi dudu putrane Kanjeng Rama Sinolawi. Loh, mung putrane kajeni. Kula menika Kang Mas. Lajeng cariyosipun kados pundi Kang Mas? Kene-kene nak jarwani ya sing. Kene-kene aku tepun kakak tak jarwani. Eyang Ronggolawe lumawan minak jinggo Tuban kelangan abdini. Eyang Ronggolawe tumeka pati kena senjatane mungsuh ning sadurunge tumekan pati abdi mau si jenenge wangsa pati titip marang Eyang Ronggolawe. Ampun nuwun Ndara. Titip anake kang metu kuwi iki nandut nyi wangsa.